kalian tuku temulawak mangan brengkesan enak rasane paling enak dik dirabi pelawak nek Agustusan akeh tanggapane pancene wong cinta gak ono tokone ning pinggir bengawan tansah satya ngeteni sliramu eling jamane semono wis dongkap pito ketika ning pinggir bengawan saben mong tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus sing ati senadyan kaya ngopo manungsa omong bisa ngregolan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadar mau nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore sansaya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe setieng hatiku esek-esek karya baru dewe sas kolane neng pinggir bengawan tansah satya ngeteni sliramu eling jamane samono wis dongkap pito ketika ning pinggir bengawan saben omong tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus sing ati senadyan kaya apa manungsa omong bisa ngregolan jangka Gusti kang paring idi lan pasti kita sadar mau nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore
macam program sama sisi model persegi panjang gerbang tunggal uga kaca tembus pandang pandang detail bangunan sarwa dipertimbangkan lah menghindari anane iku perlune gandenge abang koperasi desa menjadi perhatian au iyo hae hae ya iyo iya iya iyo koperasi desa saiki wis berdiri wis melanda ono pelosok negeri dodolane sarwa serba serbi menjadi saingan rakyat sendiri kebutuhan pokok saiki larang regane kabeh padha bingung mikir saben dinane sampai direwangi utang tangga tanggane sing kuat iman runtuh harga dirine koperasi merah putih wis ana endi-endi dibangun dhuwur gunung uga pinggir kali mung perlune jare demi negeri tapi korupsi masih di sana sini mung dongaku wae kanggo warga kene UMKM stabil lancar penghasilannya pegawai negeri mundak bayarane sing dadi tukang tambal ban akeh tambalane. Alhamdulillah tesik diparingi kesehatan awet panjang umur karya baru saged sowan teng desa keper nggih alhamdulillah kajate sedekah bumi ngruwo-ngruwo desane mugi-mugi mawon rezekine melimpah ruah kantuk barokah bumine melumpah ruah rezekine kathah Allahumma tahun ngarep karya baru maneh nggih nek sampean gak nanggap karya baru rugi sing rugi sinten kula sak kerobongan guyon hidup tanpa tertawa adalah hampa tertawa adalah hormon awet muda ngoten nggih
Dengo Cak. Sing enom-enom kerjane sing semangat, nek ndolek arek wedok ojo sampai salah tresno. Karo ring esok ngerti. Digoyang bersama karya barunya Indonesia. Ses ludruk remaja masuk. Opo aku iki pantes mung dilarani, opo pancen wis ra ana sing ngerteni. Mergo salah tresno dadine kok malah lara, jebule tresnamu kanggo wong liya. Aku lan sliramu wis nate ngucapke janji ora bakal ninggal lara lan gawe gelan ning ati, nanging kahanane aku kudu kuat nrimo salah tresno karo kowe gawe citra. Terima kasih. Asoy masuk bersama Pak Naryo. Asik matur suwun. Nangis aku iki mergo kahanan sing ana, salah tresno karo wong sing wis tak berjuangno. Duh Gusti paringono kula kuat ati kanggo ngadepi lelakon urip iki. Opo pancen iki wis dadi karise Gusti, yen sliramu wis ora iso balik ngancani. Terima kasih. Kasunyatan salah tresno ninggal keloro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo. Masuk ci karya barunya Indonesia. Ludruke lo iki asoy bersama Arinada Arya Audio. Goyang Pak De. Aku lan sliramu wis nate ngucapke janji ora bakal ninggal lara lan gawe gelan ing ati, nanging kasunyatan salah tresno gawe lara, kasunyatane kowe gawe citra. Aku iki mergo kahanan sing ana, salah tresno karo wong sing wis tak perjuangno. Duh Gusti paring ana kula kuat ati kanggo ngadepi lelakon urip iki. Opo pancen iki wis
dadi karise Gusti yen sliramu wis ora iso bali ngancani kasunyatan salah tresno ninggalke loro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo kasunyatan salah tresno agawe loro bakal tak trimo kanthi ikhlas legowo doyong ning perapatan ayu moblong sing ayu gawe rebutan ringin condong ana kutha Jombang ayo condong nang pembangunan waru doyong pinggir kali ayu moblong sing ayu manas no ati tuku pahlawan ono Surabaya ayu tumandang bangun negara waru doyong pinggir omah ayu moblong sing ayu kakean pola mangan rambak entek mong papat aku kenal tanda tak tinggal minggu kok mesti lah ono kan ngurus wedok kon niku lha apa? Gak ngurusi konet, sing penting aku gawe waru doyong. Waru doyong. Wong warune wis robo kok cek doyong ae. Lagune ku ngono re. Wong yo elek lho ana sing nyopo yo an. Ya. Diampun, Mas aku biyen tau ganteng yu. Lho, mosok rek? Lho ya iya aku biyen glesa bamrene nome Sogol. Lho, jenom jeng ganteng rondo kene kabeh padha katut aku. Lah, ojo caca rondo. Ngopo? Begenggek katut ta iki. Melayune mesti runu. Kon mangke dolen apa? Waru doyong. Waru doyong ngene kok. Iya. Nanane ibu-ibu bapak-bapak repe jonet mek nano tok nano mataku. Sing ngene kok lho. Ayo. Ya apa kaitane? Lho. Waru doyong pinggir embong ayu moblong sing ayu bojone wong dadakno bojone wong ya sampe gak ngono Ci timbangane bojomu petot pringkoning mangklung nang njaba turu miring karomu awakmu kok ngono sih? Sing garai ku awakmu. Aku lah bener sih. Iya sih. Waru doyong pinggir embong ayu moblong sing ayu bojone wong. Iya, pringkoning mangklung nang njaba turu miring karo mulet. Mulet
pegelen kok kesore lungguh ae. Waru-waru doyong Pinggir kali. ayu moblong Sing ayu manasno ati. tibae manasno atine Apa aku tumbuh acuk dengkule. pring kuning digawe patokan Turu miring kakak. ping pindho kate ngawur kon Sing garai ku awakmu. aku terus waru-waru doyong Pinggir kali. ayu moblong Sing ayu manasno ati. pring kuning digawe patokan Turu miring gak kaosan. Kaosan ongkop. waru-waru doyong Pinggir omah. ayu moblong Sing ayu gak sapa omah. berarti gak sobo maneh Bapak aku kudu mateni. tuku jamu sak botole Bapakmu turu ketok. iki kok mesti ngawur Sing garai ku awakmu. aduh Lah bener ya. lah iya waru-waru doyong Pinggir omah. ayu moblong Sing ayu gak sapa omah. tuku jamu sak botole Bapakmu turu ketok koreane roto. waru-waru doyong Pinggir kali. ayu moblong Sing ayu lari-wariwi. riwa-riwi ya Iya. dia tutuk nganggo pipa ledeng Sing ndukur nganggo sing nisor kenceng. lho jelasno gak iso jelasno tak jelasno apa iku mang Sikile kenceng mergo mari tandur sekesuk. oh berarti keramun wae Nek keram dadi iso ngene terus. kok parian kok ngawur karepe dhewe Iya, Ci. Oh. lho ono perete net Iya, kan mang balik terima kasih aku gak belas Ci. lho mencureng iki lho Aku napa geger ambek arek. geger Sapa? Aku nyabrang. Apa? Ana arek numpak sepeda motor arek jek nom. Cino. Iya. Lho ngono iku lho. Ngowerem tit. Aku dilokno. Dilokno ya, Pak. Aku nyabrang. Tuwek. Nyabrange gak iso. Kok delokno ngono? kok delokno rek Oh iya. Aku yang mbales aku. Aku dilokno goblok kon niku. sampean delokno goblok Tuwek nyabrang gak iso. Aku mbales nih. Ya, Balas ya apa? Sing goblok ku ya kon. Lha apa kon jek nom gak iso nabrak wong tuwek? ya niku disasak Wah niku. Ha iki. Apa? Kate tak seneni kon. Lah apa kenyenengan aku sikat petok kok Bojone lu sini Ji lho, apa bojomu sini-sini? Aku lak nang pasar. Nang pasar. Ketemu bojomu. Kamu bojoku. Lah kok bojomu lho? Aku lho dikongkon ngutangi. Dikonyut. Bojomu gak tau gawe kutang ta. Sebanan lambemu, Gus. Dlotok ngono sih. Kon iku dublek akon niku. Aku nang pasar. Nang pasar. Ketemu bojomu. Bojoku. Akeh wong. Iya. Lah kok aku dikongkon ngutangi. Loh, kan dikonyut utangi. Bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta. Mulane, Gus, turu rumah-rumah tak delok pendile kok montir. Ngutangi dhuwit. Utangi duwe. Gak ngomong ngutangi dhuwit kok ngon ngutangi kok. Ngono lho. Iki lho kok sumpek e. Aku gak sumpek tok mari dibawanting ngaji. Apa? Aku pirang-pirang dina iki gak tau mulih rek. Masalahnya? Masalahnya awak dhewe ben dina mulih didolehi karo pacarku. Duwe pacar. Iya, bojoku sih dhisik tak pegat. Lho. Wes tak tinggal, gak enak belas e. Lho, Maksudnya gak enak iku ya apa? Masane. oh masane. Masa gak enak belas. Iya, Masuk iya. masak tadi ya aku saiki ndolek kenalan maneh. Arek jek Anakmu lak situk sih kok. situ, tapi kan ndase. Iki lento goblok. Gantiin kacang ijo ndase. Terus saiki Mbok menawa arek iki bingung ndoleki aku. Engko bae padha awakmu ndoleki aku warang garuh. Ya. Ya petuk ono bae kangen rek. ngono lho. Aku wis gak gedu blas pisan. Lho padahal arek iku sudah cinta sama kamu lho. Iya, masih cinta-cinta bendino ndoleki aku lho isin, Gus.
Isin pol pokoknya wis. Ya wis pokoknya ketemu areke. Iya. Aku mau ngomong Ya wareng gak ketemu. gak ketemu wareng ngono. Kate kok ngomong ketemu tak pateni ngono. Lho, kasare rek. Rong dosa ngejak kancane ku. Lah iya. Lho, Aja mele-mele tak jero ngono. pun digoleki ya. Lah saumpamane lho. Obrakan teko endi rek? Apa Ji? Enggak, maksudnya arek ayu teko endi ngono lho. Aku iki wong baik-baik. Oh, baik. Mm-mm. Meneng ya? Meneng. Nek difoto. Ojo ngono. Aji, Nggih. gak lali aku. Lho Ji. ya tetep ganteng. Cagos! Iya. Ya Allah, Cak. Kangen aku, Cak. Piye kabare, Cak? Oma piye pantes, Cak? Sampean iku mari ngombe jamu kalian ngosek, Pak. Apa, Cak? Wong ngomong kaya PTKT ngendok kon. Kon iku lha apa sih? Ji, lha apa, Ji? Rontok. Kok pernah abang ngono, Ji? Ya ben mari disemir. Ngawur. Cak Agus. Ya ning. Aji. Nggih. Kon gak ro emas Aji. Oh, Mas Agus. Tutu. Mas Aji. Tutu. Lah sapa? Mas Jonet. Jonet iku dudu emas, Apa, Ji? jembogo. Aji. Terus tadi sampeyan goleki Jonet Ndoleki Mas Seneng. Jonet. Seneng. Sampeyan Aku niku wis kadung apane? cinta. masalah. Loh, gak ro ta, Ji? Sapa nih? Ji, Golong-golong mung loro. goleki Jonet. Lah iya, Kok kolu ngono. aku lho mungkuk Aku lho gumo delok Jonet iku. lengkap. Dadi sampeyan iku sing dicintai Mas Jonet. Pesene mang ya apa? gaolen. Ya, lah iku kadang koyo ngono iku. Tapi nek delok bokong-bokongane apik pancen iki. Lho, kok iso apik? Iki lho bokong-bokongane apik. Mm. Iki umpamane duwe anak ngono ya apik-apik. Lho kok iso ngono? Sapine Pak Ngader iku bokongane apik-apik. Anak-anakane yang apik-apik pon. Wis dipadakno sapi. Kok dipadakno karo sapi sik Cak Agus, ya aja ngono lah. Bokong sakmene iki katoke ukuran piro sih? Tambah takon kathok. Dolek Jonet. Ndoleki emas. Pen ero ta gak Cak Agus? Ji. Ya apa Ji? Ya gak apa-apa kok tambah dikerayak kene. Lho. Ji, Cak Agus. Kok ngomong takon kok iso tambah rundingan karepe dhewe? Umpamane sampean ku gak ketemu Jonet. Loh, Gak ketemu Jonet ya apa? ya sedih aku Cak Agus. Lara. Aku wis kadung cinta. Loro atiku Cak Agus loro. Wong loro ati kok kene. Atiku kene. Lah kaitane kene lak sesuk loro ta? Iya, Ji. Melorot. Ana sejarahe. Gendang iku wong loro ati kok. Wah yo. Ana Indonesia bagian tengah iki lho. Ane. Cak Agus. Kepingin ro Jonet? Iya, kepingin ro. Ya apa, Neni. Ji? Ya ditutuno panane. Kalau ning. Jalan tak drijiku ya jalan. Iki kada-kada. Lho, dadak. Coba. Iki. Sop, Tutu, Cak Agus tutu. sapa iku? Iki ya jalan drijiku seret. Lho. Jare tekane kok muli sore mangkel atiku goleki merono merene. Joget-get yu, genah-genah ae yo. Kebanter Naji. Kebanteran. Merucut aku. Kok sulinge pabrik kerembung ae. Jare tekane kok sampi yamene mangkel atiku goleki
ingin weruh Bedelan dadaku anak jenengmu. Diwaca. Wajan. Jone. Kan iku yang kok dilegi. Lho nek jenenge Jare tekane kok mulih sore aku kate njaluk kabahaya iki rek kok semayani ya Allah Mas. Ya apa sih, Mas? Adem-adem ngene. Enak mangan capcay. Mari mangan capcay. Ganti ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung nang tangkis. nyodol begeng-geng Wes Mas, ya apa iki tanggung jawaban? Aku iki wis kadung sayang ambek pean wis kadung cinta. Cinta CINTA C ceria I indah namun T tetap A abadi aku seperti kok cinta mbak aku iya iyalah aku kate ngerabi Rika Iya tanggung jawab. iya pada bareng ngene kere minggat aku apa nek anake lho 5 Nih, anak 5 ki lho sitok kan sing beneh Lah terus. ana sing nomor 1 bunker kok niku padane ndok iya ana sing setruk ana sing kece ana sing penceng Ijine. lha sijine makune petor ngene lho terus Riko iku ya Cak ya. Aja kate ngomong ngono Cak. Masih anakku 5. Anak sing jatah dhewe-dhewe bapakne Cak. Sijine arek 5 juta. Sijine arek 5 juta. Aja bengongno anakku. terima tadi ya oh tadi terima tadi Masih aku rondo Cak ya. Anakku 5. Aku dhek iso Cak diwolak-walik kaya goreng telo. Anggene orang melok gawe melok momong. Nemu rondo randane ompong. Duwe anak sagede kingkong. ande orang aku kating gawe konangan wong borong konangan wong didengke wes ya apa iki Wes siapa Cak? ya wis iki keputusanmu lho nek iki apa jare awakmu lho aja melo-melo Gus kon iki lho Wes siapa masih aku karepean? elek kok dipilih rek ya wis gak apa-apa aku ngimbangi ketresnan pean Iya. cuma syaratnya siji Gus Apa kon syaratnya? kudu teko nang omahku Aku tekan nang mapean. Apa sih rek? Nek umumnya Bener e? umumnya Iya. wong lanang teko nang wong Wong wedok wedok. lho cek omong wong wedok itu ambyuk nang gone wong lanang go keper ki lak ono wong wedok ngene seje desa mawa cara gending lakune patet nek biyen wong lanang ambyuk nang wong wedok saiki wong wedok ambyuk nang wong lanang iya cek omong keper kene Wes gak apa-apa Cak Agus, Iya, Haji tak turutane. iya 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 Mergo apa aku wis kadung cinta ya. iya Wes nek ngono tenono aku ndak mapean ya. iya la ilaha illallah kok iku apa apa kan delok bokonge apa bokonge rong pikul dipangan kirik 5 kantek wis wis Gus nek wis awakmu dicintai wong wedok keputusane ana kon wis iki ono paribasan Iya. Petruk tenguk-tenguk nemu kethuk Iya. aku wis tuwa golek bojo iso jemono sing penting ayo mel aku Nanti. Iri. ayo
lagi rondo company. Gak rabi karo sing belanjan. Rabi iki gak wani. Duwe anak situk lanang belakrak. Gak tau nyabani omah tapi yo nyambut gawe. Nyambut gawe gak mulai-mulai. Karo bone wis tuwek ana omah. Wah, kok gak seneng. Kaya kanca-kancane ngono. Bareng peno aja gremeng. Kegeti ae apa? Bareng peno ndo omahe Jen, aja ngomel, aja gremeng. Tangga sing gak seneng peno iki jare duwe lara gendeng. Oh, kon kira wong tuwek kok dadine wani temen. Kualat. Peno iki tak wong tuwek aku. tuturi peno iki. Aku kan tuturi ya. Iya kaya. Biar metu tekan nek aku kene. Iya, masih ngono peno aja gremeng, ngono lho. Aku gak gremeng ya apa gak ngrasani awakmu. Apa? Kok kene tak ganti. Aku kurang anut aku iki. Ya wis ngerti awakmu nyambut gawe. Iya. Oleh kaya 100. Iya. Kon kena aku 50. Heeh. Aku wis seneng. Iya. Kowe ngene, Mbok ya. Aku mulih mang duwe penjaluk nang meno. Lho penjalan apa? Wong awakmu sembarang tak turuti nak. Iya. Kalau sepeda tak tukokno. Beda motor ya? Iya. Mau aku 75 wis aku gelem kok. Enak mlakune rinting tes. Ya sembarang tak turuti kurang ya apa? Iga, aku njaluk rabi. Rabi. Jualane jonet. Ya apa? Kan kok iso njaluk rabi wong kono sunat kok sik doro. Heeh. Aku jorong sunat. Doro kok sing gawa lali apa sih? Mulane mbok aku adus tak delok kok jek pancet. Lah iya. Wis kene wis, gampang wis. Rabi dhisik sunate kari. Oh ya wis nek ngono aku tak Rabi dhisik sunat kari. Ya. Kuwi gale, Pak. Wong Islam kudu sunat dhisik. Oh, iya, iya. Nemari sunat rabi. Lah nek sunat Iya. kari lucu Pak. Iya, aja ngono. Larian. Ya perek sing tak tekan boker. Halo. Boker. Ya perek boker iki. Kel. Boker. Cowok boker iki gak ngene. Halo. Halo. Kel. Halo. Boker. Halo. Iki ketipan mongko apa. Boker iki rek. Olehmu kemaruk lho dolan HP iku lho. Kemarin dengan HP apa lek wong dibel iku. Halo iku semau rono. Iya tak terima tapi salah sambung ku mang. Riko kok Salah sambung. wah aku riko meneng-meneng ngebel rumah sakit iku HP ku aku. Lo keliru ah. Oh. Aku anjane wis suwek. Apa sih? Lah iki ono perlu. Lho apa? Adikmu iku njaluk rabi, padahal durung sunat. Walah, paling riko kate ngongkon ndolek calak ngono sih. Iya. Aku lho wis ngerti, wis tak dolekno. Lho, Wis tak lungi alamat jelas, tak kongkon rene. awakmu dikandani adikmu, Mama. Dikandani koncone. Walah, yo. Mang ngomong lek ngenteni ojekan, wis tak lungi alamate yo njocok kene iki. Oh, ya wis nek ngono iki tak lebone kene tak gede tak susonane kene. Oh, makane salah sambung ora kok lebokno kuno. Oh, Salah iku ngene. temen ah. Pengalaman dek iku. Oh, ya wis nek ngono beneran, dadi Yo. nanti gak gopo. Hei! Hei! Ora apa wong godhong kok kate geres iku. Jare dikongkon nyunat. Sampean boten setan sing sunat. Iblis, mamu lah gawe prengoso cok gede-gede. Nek ngomong cek gak bengong. Lah wong kuwede nyebar bune lincip. Dadi setan. Lah sampean boten. Nggih. Sampean boten. Sainten sing sunat. Sainten yo, Sainten. pesen bener. Sainten iku wedok, niki sing sunat lanang. Ola apa sih? Iku lho wae nek keren jaba nek gak sapa. Sinten? Nah, iki sinten sing sunat? Sing sunat iku anakku.
Oh, yogane sampeyan. Nggih. Yogane sampeyan teng punden. Ono lor pendene. Kok teng punden iku lho. Oh, Mboten teng punden. Apa nek kacana? Teng pundi? Bo teng pundi yogane sampeyan? anakku mang tak kokon adus nang mburi. Warek aduh. Tak kokon siap-siap. Lah wong kekedan brengos kandhani kok. Ngeten mawon. Yuk. Tak susule. Kok carake selek ngalih. Oh ngono ah. Ya wit, deloken kono. Nek durung adus ana. Nek durung keramas ana. Sing cepet ge nek nyusul kula menesya telak teng Juanda. Budal nang Irak yu. Oh, digendake. Nyunat nang Irak. Le. Aku takon ya. Piro senggong ngono? Bo, aja takon piro yu. Nek aku saru kanggone aku yu. Ada takon piro yu. Lah aku saru aja ngene-ngene sing temenan. Yo gak oleh nek aku ngono iku yo ya. Nek dikongko nyunat biasane langsung diamplopi karo sing ngongko nyunat. Tak lompokno tak lebokno nggone gelangsing. Teko omah tak sok nggone ngorepe mbone kacung. Tak buka, tak hitung ana sing 8 juta. Lho, Ana sing ngekei 15 juta yo. lah kok cek lho nunat 15 juta. Lho aku cala sing wis kasewur yu. Oh, kacewor. Kakak kentong ah. Iku lho wis nandi-nandi wis ero nek aku ku cala yu. Cari Pak Jai kepo. Le, aku nganyang. Bo nganyang. Yo. Oleh nganyang. Ala apa di nganyang yu? Mulai apa wis nganyang pikiran. Yo nek tarapa ki. Ya wis Tarapa. Yo. Kel. Durung disunat kok tonton sih. Maksudku mlaku mulih cekak banter-banter. Nek sunat celang waras. Carane wis teko ta? Ya wis lah. Cara wis teko. Wis teko ta? Wis iko lho. Carane. Apa sih nek iki? Sapa sing ngandek-ngandek iki? Oke. Aku. Kok ini gak melek aku lho. Lah opo? Iki dudu cara iki. Apa? Iki jagal iki. Oh, nek jagal mele sapi mele wedhus. Nek aku cala yo mele manuk. Oh, Kadane calak kok niku. Gel. Brengose mari kecemplung uli, guys. Durung kok bermotong brengose. Iya. Kalor to, Pak? Sunat. Kaloro nek. Kalor ta? Kayak dicokot semut lho. Cekit Cekit. ngono tok. Iya ta cara kalor. Cara sapa? Jalan apa? Kowe mulya ae. Wis kadung rene kok mulih. Ya wis ngene. Sunat ketara Wis. sunat. Aku gelem sunat nek kena simangku. Ayo. Waduh, iki kok bogel. Sak wis. Ademu e. Sak padene wali songo. Wis kene mulu kene kok tak. Ada kebiona. Loh, Gel, Apa? calak iku umum nggawa tas. Iya. Wong calak kok nggawa gelangsing. Iku kate nyunat apa dolek ulo. Ngunat net. Njene alat iku akeh. Apa calak gak bondo lho. Aduh, kenceng ya marah. Gendeng matamu ah. Kok ngene jenenge gendeng. Ganteng. Ngomong ganteng ae gendeng. Jenang, Cung. Oh ketan. Oh, ketan. Nek jeneng gak Maksudnya ku jeneng. wala ngomong jenenge jeneng. Nah, jeneng aku gak iso ngomong jeneng. Lah iku cocotmu iku. Calak kakek cocot. Jenenge awake sapa, Cung? Jenengku ta Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Abdi. Es Islam. Muhammad Jonet enet-enet. Oh tak pateng kok. Jenenge wong gedulinan. Muhammad Jonet Abdullah. Wong lanang kudu sunat, Cung. Nggih. Cek resik sakabehane. Nggih. Sapa langgar
Cung? Bendino. Ngaji. Gak nyolong sandal. Ngaji Loh, iya ngaji. Wadah kakek cocok tak carai. ditakoni Ngaji. Ngaji, Cung. Ngaji. Kok nyolong sandal? Ngaji. Katam. Katam tak dolek dodol bakso e. Dudu katamiku, Cung. Katam. Katam iku nek wis mari ngaji, engko dibancai. Iya dibancai. Dibancai apa, Cung? Gorengan karak. gorengan karak sih Kok gorengan karak sih, Cung? Wadah kakek cocok temen deh. sabar lah Iku lho Cung dibancai segoning kuning. Diwuru-wuri serendung. Dikek kentung dipul-kempul tadi begeduli. Oh, tadi pegedul tuh bener digoreng garing tadi pegengge. oh Wah, medurot iki. Oh, engko rasane arek Madura. Oh. Madura senep. Oh, kecamatan Mules sih, Pak. Kabupaten Selendep. Aruwa lho, Cung. Kalianget. Oh, Kalianget. Oh iya, Kalianget kecamatan Kali Kaduen. oh Misakrip. Sadat iso, Cung. Oh, gawil. Ya ngaji ya, Cung, cek gak loro nek disunat. ah Bis. Mini. kok bis mini gitu Kok bis mini sih, Cung? Iku lho, Cung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asbes. oh pesine pas gitu loh Kok asbes sih, Cung? Kan cocok salah direk. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wah wah. Oh, oh. Gendong. Kate nyuna cakakan pola. Sama ngejer aku. nanti calon tenang aja Wes mulia. mulia pesine Kau lu kau kate nyuna to apa kate ngrebel? Lho nek saiki penjalukane macem-macem, Cung. Iya. Nek aku nyunat nganggo iki, engko nek tak tarik, tak balekno. Metu kiru-kirane. Ya gak metu kira-kirane langsung serot kawir ini. Salah gak bodoh. Cara. Perlu kate nyuna to apa ketok bongkotan. Lho, nek ndelok muru-murane awake, nyunate nganggo iki. Nisor diganjel karo bongkotan, diketok ambek iki cetak. Langsung petetak. Kegiatan mencolot. Oh, kenal itu di rumah apa Tambah nemen nek. Serine wae dalah. Ya nek kena sing ndukur nang pedhot. Bareng kena sing nisor apane gantek sak dongkele. Oh, karapa Jom, karapa iki. Aduh nek jual. jai lagi Loro Jom. Belas gak loro. Oh dicocok. Oh, coba yuk Jom. saking Kok kate nyonat dengkolku sing dituthuk. wah saking
saking gopone iku mang masalahe go ana mayo ninggal wong jange disunat ngono lho. Ger. Anak pean ae jene rewel wong jange Oh, disunat. nek iku wis gedhe gak wani-wani sunat iku. Alate iki akeh. Ya. Jare akeh. Sunat umure wis akeh termasuk wis kasih. Ayo, kowe betina tak sari sunat coba gelem. Yo. Saiki kate rabi sedaran sunat. Bengok lho anak nika. Aduh. Mbok, saudara sinten wong Gak betah loro. Ayo. Ya apa niku? Betah-betahan Mas, loro-loro suwe-suwe enak. Gak betah loro arek. Ayo. Saiki kan kari enak kan rabine wong kon sunat gak gelem. Ya bapak loro-loro. Lho kok minger-minger ngono lho kok. Mari kegepo saiki doleki. Durung wayahe nah. Ono apa, Pak? Kemanten anak iki. Worono. Warane iki lho rek cecek-cecek. Ya wis gak apa-apa wis diterusno ae. Masalahnya iki mantene wis Lah kadung kate ya apa? Iku nek iki pasti genah-genah lho. Genah lho. Yo, kok dadi dengar-dengar. Beneran ini. Oke. Ya Allah, Mbak. Apa ana? Aduh. Mbak yo main sampai bingung. Apa? Mari dilungguhi doleki. Mbak, lapa iki, Mbak? Lho alana iki tas mari sunat. Lho, Sunat. cek kae sunat tas. Alah, lak suwe iki, Mbak. Loh, aja kuwatir nek aku sing nyunat. Paling petang tahun. Wah, ya salah nyenyek goblok. Agek iki lho cedhek-cedhek. Oh, cedu-cedu, Jong. Jong kuwatir, Jong. Tak sembur aji kemolo geni. Langsung Abang wis. Cek waras. Weh, Mbak. Wong aja mole. Yo, Cek kene aku tak namburi. nang mburi ya. Bubuk. Oh, bubuk ya nak, bubuk Iya. oti. Oh, dolek. Arek kadang. Lho. Keliru. Aku tak namburi, Mbak. Ya wis. Seda jone iki durung sunat sih. Mbak. Ora. Rong tahun kepungkur lah nggak bayang ya sunate sapa iku? Oh, iku sunate bapak di Jone. Wis, iki yo kajate sampean, uga kajate warga Keper. Keper ya. Iki acara ruwah desa. Timbangane turu sore-sore. Iki waconji. Iki wonten permintaan dari Cak Lasmo minta gending gobok asmoro. Sekian, terima kasih. Monggo Bu Ju. Nggih.
ngati bisa luntur luntur marah ati aku kowe dadi karwa masalah ning gubuk asmara Konco-konco kabeh, ya Cak timbangane turu sore-sore. lah apa Cak Ayo nang keper. Acara rupa desa. hiburannya apa Cak Hiburane teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur